Sikilku lho Mbak, karo boyokku kene rasane cowek kocekot gak enak. Ya ngono iku kakean mangan daging. Lah ya apa mumpung setahun pisan terus olehku akeh ya Mbak. Wah enake Mbak sampean oleh akeh ta. Iya daging wedhus sampe daging sapi. Kene aku kek ono. Ya eman, ya pilih tak masak dhewe ta Mbak. Iku lho sikile wis cekot-cekot kabeh. Gak Akeh apa-apa. daging kene demeneng aku kene. Yo kok Mbak, sampean emang gak oleh tak kok njaluk nggonku iku. Ya oleh Mbak titik Mbak. Gak apa-apa disyukuri dagingku tak simpen nang kulkas nek ge tahun ngarep. Masalah tahun ngarep ya salah bosok. Loh kan nang freezer gak apa-apa. Lagian lho Mbak Nur sampean ngerti, aku kan gak tahu mangan daging ya. Mangan dagingku setahun pisan pas kurbanan. Ya tak eman-eman ta dagingku ben isok gawe tahun ngarep maneh. Masih aku yo Mbak, lek gak wayahe riyo kurban tok mangan daging. Tapi yo ngono yo aja kebacut Mbak sampai awake linu kabeh ngono dituwutukno ae. Iya, nang dengkul lho Mbak rasane cowek kocekot gak enak belas kayak ngene. Ya iya sampean niku wis berumur aja mangan daging akeh-akeh. Iya. Lagian lho Mbak, olehku man gak tak tuwuk-tuwukno ya eman ta wong iku daging mahal aku arep tukan gak mampu Mbak. Ya sakarepmu nekno Mbak. Ya siku dinikmati ae sikil cekot-cekot iku. Gak duwe obat ta Mbak. Kan duwe gak tau cekot-cekot tok.